Monggo, Bopo Anjar Jati. Oh.
hampir kepleset. Iya. Ayo yang terakhir lanjutkan. Kayak kari dhewe. Wah, kok bareng isak napa nih? Alon-alon. Yo. Nggih, salon-alon napa nggih? Alon nggone lunyu. Papane lunyu. Ho ah ho is. Oh iya. Ae ae ae. Sembuh. Oh iya iya iya. Oh. Ada tuh. Ada. Woi. Woi. 12. Loh.